Bismillahirrahmanirrahim. Paham ya cara berpikir nubuah? Nubuah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sampean tak bedheki. Wong Ansor itu biasanya nulung Nabi apa ditulung Nabi? Enggak jawab mawon. Nulung Nabi. Bertahun-tahun nulung Nabi. Dunyane digekno Nabi, nyawane digekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi, memberi. Disebut Ansaru wa Ansaru Rasulih. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor enggak dikasih sama sekali. Ada satu dua, enggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini, ternyata Rasulullah itu tidak adil, kita yang nolong lama enggak diberi, yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita, Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Jong, kowe iku biasa dadi pahlawan, dia wis dadi pahlawan terus wae, gampangane ngono. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja, heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi, kemudian bermental tomak menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi, kemudian menerima. Lha itu nubuah beda BLSM. Nak cara kowe pikiranem kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh, iku pikiran berjuang, pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nak nulungi suwe entuke. Bocah kok gobloke ngono. Nubuah ora ngono, justru nulung suwe nulung wae nganti mati ben status penolong Allah dan Rasul. Tapi nak kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti status semku pentomak Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan Rasul. Kowe seneng di pangkat ngono. Wong Ansor nuwangis pun boten. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Kowe bejo ketemu aku tak didik. Iku kowe mbok mandi mbok ora ya ora roh. Ini penting kalau latih. Uang itu dilatih pikiran nubuah. Ini kan masyhur. Hadis ini masyhur ya. Namun kalau enggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Terus Nabi nyuruh beberapa sahabat, kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadira itu kubah. Barang dikumpul kabeh, Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar, enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk, kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngedikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngedikan begini, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh enggak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, ampun dipenggali. Jadi dia mulai wedi. Terus dia ngomong apa sing nom-nom? Jujur akhirnya. Niku ya Rasulullah, ketoke bareng model bagi-bagi ini wong Ansor kok jenengan kalahno. Jenengan dhisikno tiang-tiang Quraisy sing nembe Islam. Terus dari Nabi ku ini hebat betul Kanjeng Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar mulai, tak kei unta bar mulai, njen butuhe dhuwit bareng tak kei dhuwit. Mulai nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi iku. Kowe iku mulai nggawa aku. Kowe kok mulai nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ayarji'an nasu bisyaki wal ba'ir wa tarji'una antum bi rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit mulai tak kei dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe mulai digo wedhus nggawa aku. Wah, gue mulai jenengan nangis gempon kakakno kabeh Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi digawa mulai tiyang Ansor mara putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikai dhuwit mulai, dikai wedhus mulai. Lha untuk wedhus kok mulai? Mestine mulai nak bar entuk Kanjeng Nabi. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gedhe di candalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai dikai mangan. Candaleme kadang ora keduman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai. Candalem awor kiai ini terus untuk ilmune untuk mulangi. Mestine luwih rido. Wong-wong untuk daging lha kowe antuk kiai ini mulang. Lha iku nubuah. Napa? Wah akhire wong Ansor nangis. Rodina ya, mereka Nabi dia perbandingan. Mereka sausé tak kei wedhus sapi iku mulai. Kowe mulai ku nggawa aku mara Madinah. Wa tarji'una antum bi rihalikum ma Rasulillah. Nangis wong Ansor. Masyhur hadis. Ketika wong Ansor nangis terus Nabi dawuh sing terkenal al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya kowe. Terus Nabi kondur teng pundi? Madinah. Wong-wong Mekah wis cowek bantuk sapi wedhus. Lah wong-wong iku menawa sing terus akhire nglahirno wong sing gedeng kita, mulane aja kaget. Lah nek ana wong Mekah ora untuk Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omongno bener dadi. Ya bener wong Mekah ta turunane sing iku.
Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi donga Allahumma arhamil ansor wa abna'al ansor wa abna'il ansor. Mulane ra ono wong alim kecuali ono darah Ansori. Mulane disebut Zakaria napa Al-Ansori, Salahuddin Al-Ayyubi turunan Abu Ayyub napa Al-Ansori, Imam Qurtubi Al-Qurtubi Al-Ansori. Mergo dekne bangga mbah-mbahe sahabat Ansor. Saiki lha yo wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan. Utek kok eleke ngono. Itu ndak heroik, napa? Aku cara kepengin niru Nabi, gak kuat kula. Mergo umpama aku kuat kowe ora kuat. Sakjane misalnya aku pengen niru Nabi Mustofa misalnya loyal be aku ora ngarah tak kei apa-apa. Ben terus nulung nganti mati. Probleme dhekne nek ora ditulung ya mati. Dadi mestine iku turun pangkat saka nulung kok dadi ditulung. Mulane kudune kiai iku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir penurun Nabi ra waduh. Iku imane pas-pasan. Kene ya saleh ya pas. Wis padha pas-pasane sumume wong nek bar dikai yo males ngekeki. Akhire yo terus rodok transaksi halus dagang ngono ae dadi. Dadi kaya wong buah lak marung halus. Kowe salam tambah 50.000 pai mangan rong piring. Mau marung ya sak mono bae. Ini mulane jare wong nekani resepsi jare marung apa? Marung halus ya kan. Lha kok ora marung halus piye kowe ngekeki 50.000 bareng mangane ra enak tanduk ben padha 50. Dadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah. Napa logika napa? Tadi Kanjeng Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek Rasul silsilah aku putu si A, putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman, aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ikhlas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa? Bali misale bae roh ngenes le yo cung aku iku abe Indonesia ngekeki kowe kok amen nuntut entuk iku sanad kondi mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir? Napa? Mestine itu naif. Tapi ya kepiye ke zaman akhir. Tapi kita yo toleransi, atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok nuntut. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman apa? Zaman akhir. Tapi harusnya tidak seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Lah iku hebate Abu Bakar Umar ra tau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga dadi Ansarullah wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kifat dunya sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali, mereka enggak mau nerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saya tinggal demi Allah, kok sekarang saya dapatkan lagi. Akhirnya waqfun lillah, sudah itu milik Allah. Kalau balen wale orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus belo sinten Kanjeng Nabi. Sawise Fatu Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalekno ora gelem. Ini harta yang kita tinggal demi Allah, ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Lagi cara kowe balik, alhamdulillah ijek utuh. Pancen ora bakat soleh. Bakat kapitalis, no? Wong ora bakat soleh urip. Tapi zaman akhir ngono ya pantes. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, kowe aja geman nganggo utek khawaris. Utek khawaris itu semua dikonversi mbek materi. Islam suwi kudu entuk akeh, mulang suwi kudu entuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bar mulang ya wis bar mulang ya wis. Nak pancen rezekiku yo entuk rezeki, nak ora ya ora. Pokoke klate agama iku ikhlas. Aja transaksi. Ono. Dadi ora oleh misale dalam konteks ngaji iki Bapak Mustofa Ruhin luwih suwe ngaji terus luwih berhak untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmah saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendah. Itu ndak bagus dalam hukum heroikme ya ndak bagus, dalam hukum ansor ya ndak bagus, dalam hukum etika ya ndak bagus. Mulane wong wakaf iku cara fikih, wakaf maknane mandek. Tarife wakaf seperti qat uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Mulane disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir.
Lha darani wakaf iku wis bentek critane nek iku wae mbahmu kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus masjid. Ya nak layak. Repot. Cuma ya lumayan tiba sing ambisi sing ora tau wakaf yo ngono to. Tapi ana bae kelas kok putune. Saiki mbah-mbahmu bela Indonesia, babahku ya pahlawan. Buyut mbah-mbahmu kabeh ya pahlawan, bedane ora ditulis. Mbah mergo ikhlas mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan sih. Rumahmu sing ngusir londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara ayo jebule piro? Enggak ada 50. Gawe 200 lah. Iso ngusir londo mau wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatihah wong 200 tok. Ayo jawab sih. Sing ditulis pahlawan nasional piro? Ono 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir londo ngusir Jepang. Jutaan yang pahlawan. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi nek kudu bangga, mbahmu ora ditulis kudu bangga. Kemungkinane loro. Nek ora mbah pahlawan ikhlas pancen balane londo. Yes kemungkinane loro iku tok. Tapi nek delok ke tetep saleh, go jalalan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nanti darah londo mesti orang ngaji jalalan, yakin ya. Wis ngono wae. Tapi ku wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur, gak mungkin bae tok sing Mboten mungkin. Ayo saiki delok wae, misale ditulis pahlawan misale sapa si A, mesti ana pendereke. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu tidak kalah heroiknya. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kula mawon sing mati, kula sing ngebom, ampun jenengan tokoh teng mriki mawon. Akhire sing iku mau dibom, gak ana catetane. Sing ndelik ditulis. Ayo, mungkin nae. Meskipun dilike ya bener kok nak sing iki mati luweh dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye ora ditulis kabeh. Tapi kula elingno, mulane kula suwun kula sering ngandani anak kula Hasan. Meskipun ke anake bapak, nanti kalau enggak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal itu ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim ku jarang ngolehno anake sering dolan ning alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi enggak boleh sering-sering karena tadi kadang alumni dadak nyangoni gusi, nak keseringan kok toma. Nak ora sama sekali kok bodot silaturahim. Akhirnya dengan nak ditakdir dolan ya dolan, nak ora ya ora. Tapi enggak serius, pasti enggak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni, nak ora dolan kok bodot silaturahim. Akhirnya kiai alim urip alam ya, takdir ketemu ora ya wis. Makanya jarang bodoh-bodoh orang alim terus maju nung. Pertemuan ini itu jarang. Saya kira orang kabeh diorganisasi. Umat sakmene ping pira, sesuk wani pira. Itu mbok gedhingi iku ajang silaturahim, mbok dukung ajang transaksional. Terus piye Gus? Wis ora usah kita meneng ae susah apa? Wong kowe ora ana wong kepengin roh komentarmu kok kowe komentar. Kan enggak ada orang nunggu komentar Anda. Kenapa Anda? Bentar. Tapi yang jelas kalau suwun nak sing biasa pahlawan ya pahlawan wae, nak biasa heroik yo heroik wae. Iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.